Bismillahirrahmanirrahim. Faidatun ay hadihi faidah. La yadurru ora melarati apa as-sarfu nasarokake wa takasubu lan merdi kasab miman maring wong sohakan sa pokota wakulu mandeliman wala yakdahu lan ora nacat apa tasawuf fi maqamihi ing dalem derajat iman wala yang usulan ora nyudo apa tasawuf halahu ing tingkai man idza ahkama tatkalane ngukuhake sapa man fihi ing dalem tasawuf ngukuhake maknaya ini ing makna rupane annadzara ningali ila wakil maring zat kang den pasrai ila wakil maring zat kang den pasrai fi awalil harokat ing dalem kalitane obahe kasbu bayakun mongkonuli ana sapa man iku mutakhalikan kan obah bihi kelawan wakil waridolan ridho bil hukmi ing dalam hukume wakil ba'da tasarrufi sause tasarruf fayan kunu mongkonuli ana sapa man iku mutmainan wong kang anteng atine ilaihi maring wakil wa perkanalan teman-teman ana sapa asoni zat kang agawe biadi kelawan ana kekuasaane sone iku ahabba luwe demen ilaihim maring sufiyah minat tajir tinimbang wong kang dagang wan tajir lan ana sapa wong kang dagang iku ahabba luwe kinasian ilaihi maring ahli sufiyah minal batol tinimbang wong kang nganggur minal batol tinimbang wong kang nganggur faing kana mongko lamun ono apa khalu mutawakkil hal tingkai wong kang gawe wakil iku atas sarufan nasarofake fima ing dalam barang kot wujiha kang teman-teman den adepake apa sapa mutawakil fihi ing dalam fihi ing dalam emak dakwala mongko klebu sapa mutawakil fil asbabi ing dalam pira-pira sebab wa utai mutawakil iku nadirun kang ningali ilal musabbib maring zat kang
gawe sebab maring zat kang gawe sebab fitasrifihi ing dalem oleh nasarupake musabbib muktamidun iku kang tetanggenan alaihi ing atase musabbib wasikun kang kumandel bihi kelan musabbib fi harokatihi ing dalem fi harokatihi ing dalem apa niku fi harokatihi ing dalem kasape mutawakkil muktasibun iku kang kasapi maning dalem barang yuqallibu kang ngolak-malik ing mutawakkil fihi ing dalem ma sapa sing ngolak-malikake maulahu bendarane mutawakkil mutayakinun kang yakinake fima ing dalem barang yusabbibu kang gawe sebab sapa yusabbibu kang gawe sebab sapa yusabbibu kang gawe sebab sapa maula imma lahu maring mutawakkil wa yuwajjihulan ngadepake ing mutawakkil bihi ing dalem sapa wakilu zat kang den pasrai mutawakkil zat kang den pasrai mutawakkil wa utawi mutawakkil iku alimun wong kang ngerti bi anallaha lan stune Allah taala iku qad auda'a teman-teman nyelek sapa Allah al asya'a ing pira-pira perkara manafi'a khalqihi krana dadi manfaate makhluke Allah wa ja'ala halan dadekake sapa Allah ing asya khazaina hikmatihi ing gedonge hikmai Allah wa mafatiha rizqihi lan kuncine rezekine Allah mujtani al khalqi ing gon kumpule makhluk mujtani al khalqi ing gon kumpule makhluk bijani bi lawan ana arah-arahe bijan bi kelawan ana arah-arahe rezeki ghairu mutasakkitin kang ora bisa-bisa ya tafarruqu bi tafarruqi himamihi sebab pisah-pisahe sejane mutawakkil mutabiun iku kang ngenutake li sunnati maring sunnah wal asari lan
asar li sunnati maring sunai Kanjeng Nabi wal asari lan asar itu ya gati sisa kabeh tarikun iku kang tinggal litarofuhi krono enak-enakan litarofuhi krono enak-enakan wa nikmatilan nikmat fahuwa mongko utai mutawakil fin nuqtati fi takassubihi ing dalem merdi-merdine kasabe mutawakil wa tasarrufi lan tasarrufi mutawakil iku afdhalul wa utama mimman tinimbang wong dakholat kang mlebu alaihi ing atase man apa al ilalu pira-pira milat pitawakuli ing dalem kumandele mutawakil fasa kanaha fasa kanaha mongko anteng sapa man ing ilal wasakanalan anteng sapa man ila sukuni nafsihi maring antenge awake man fi batolatiha ing dalem nganggure nafsihi wa faraghialan tegese nganggure nafsihi min hamil akhirat saking prihatin akhirat tolaban krono amrih lirokati maring kepenake nafsihi wa man utai sapane wong kudhakolat lebu alaihi ing atase man apa al-afatu kanca baya fitarki takasub ing dalem tinggal merdi kasab fal yatakharraj mongko cek fal yakhruj mongko becik ketua sapa man minha saking nafsihi ilal ikhtirafi maring nyambut gawe wa man kaisabane wong kuda kala rebu alai ngatasi man apa sing mlebu al yakinu yakin wa tatoa lan megot sapa man lan megot sapa man fal yaqut mongko becik lunggu fal yaqut mongko becik lunggu sapa man anil iktisabi saking amrih kasab waman utai sapane wong iku iktala gawe kalian waman utai sapane wong iku iktala gawe cacat sapa man bitakasubi sebab nyambut gawe fal yudawi mongko becik nambanono sapa man bitarkiha kelawan ninggal takasub waman utai sapane wong kuso kasak fihi ing dalem tawakal wa au
jabahu lan majibake ing man apa hukum fal yaktasib mongko becik kasapa sapa man wa takasub utawi kasab nyambut gawe iku khairun luwih bagus minatasawufi tinimbang kepingin ilal khalqi maring gandane makhluk wa minatoma ilan saking tomak ngarep-ngarep fihim ing dalem khalqi wa tiyadil mas'alah musa'alah musa'alah lan ngadatake jaluk wa salikuhu utawi wong kang ngambah wa salikuhu utawi wong kang ngambah takasub ala toriki ngatasi dalane takasub iku fahuwa mongko utawi sawek iku yasilu tumeka sapa sawek wa ingkang lamun ana iku fitoriki ing dalem dialani sawek apa budun adok wa tawakkulu utai kumandel tidak terdapat kalane ngadatake sapa man bihi kelawan tawakkul wa taqalan megot sapa man an arba'an irbihi saking hajate man nadhirun khalih ningali ila wakil maring zat kang den wakili ila wakil maring zat kang den pasrahi muntazirun iku kang ngenti-ngenti liwaridihi maring rejeki kang tumeka lil warid maring rejeki kang tumeka mutafarriqon khalih ngobrake lil fawaidi maring pira-pira faedah lil fawaidi maring pira-pira faedah iku abdul utama ida sokatat kalanisa bidzalika ing dalem mengkono tawakul wasodaqat lan temen apa kaluru ing kaiman wastaqomalan jejeg sapa man alai ngatasé tawakul wa huwa mongko utai tawakul iku toripun dalan qaribun kang parek wasaliku utai wong kang ngambah tawakul iku muqarrabun den parekake iku muqarrabun den parekake kala dawuh sapa asaro sakoti imam saro sakoti rahimahullah qali ta'ala ing dalem dawuh Gusti Allah taala wa ja'alna lan dadekake sapa ingsun lil muttaqin maring wong kang wedi Allah kabeh imaman ing dadi imam innal muttaqiya setuhune wong kang wedi Allah iku layakun ora ana apa rezeki rezekine muttaqi
min kasbihi iku min kasbihi saking nyambut gawene muttaqi li annallaha karena sunni Allah iku yaqulu dawu sapa Allah wa yarzuqahu lan paring rezeki sapa Allah ing muttaqi min kaisulayat tasib saking sekira orang ngira-ngira sapa muttaqi fayaqulu faka'annahu mongko kaya setuhune Gusti Allah iku yang kulo dawuh sapa Allah ij'alna dadekake sapa ingsun imaman ing dadi imam lil mutawakkilin maring wong kang pasrah kabeh rupane alladzina wong akeh arzaquhum kang utawi pira-pira rezekine alladzina iku min aksabihim ora saking kasape alladzina bal min kaisulayat tasibun balik saking sekira ora ngira-ngira sapa alladzina wa haula mongko utai sumudayane alladzina hum ya haula iku ahlu sofwati ahli selirani Allah ahli selirani Allah wasofa ilan wasofa ilan beningi hati asufiyati kang bangsa ahli tasawuf rupane alladzina wong akeh tawakkalu kang kumandel sapa alladzina Allah ing atase Gusti Allah lillah krana kumandel ing Allah lillah krana kumandel ing Allah billah kelawan pitulunge Allah lafi arzaki ora ing dalam pira-pira rezeki wala fil alami lan ora ing dalem alam lafil alami ora ing dalem alam yudkhino ala fil alami ora ing dalem alam apa budun yadun wala fil alami lan ora ing dalem alam apa yadun nikmat alaihim ing atase aladina minal irfa saking pira-pira ruang kamar pola kaya oleh dawuh sapa iluhum wong kang ngucapake sapa iluhum wong kang ngucapake pundi sapa iluhum wong kang ngucapake ahlus sofwati
Alusop ngerti adunya utai dunya iku faniyatun kang rusak, wal akhirat utai kang utami akhirat iku baqiyatun kang tetep, wal arzaku utai pira-pira rezeki iku mafruhun kang den rampungake apa minha arzak fa'alana zat mongko ngatasi apa suwiji-wiji atawa kaluku mandel sapa ingsun alaihi ing ngatasi Allah Allah yubaidani yen to ora ngedoake sapa Allah ing ingsun mingkur bihi saking keparek Allah. Al-Fatihah.